SMP-ne ngendi? SMP Nglegok 1. Oh, Nglegok. Lor ya berarti ya. Nggih, Negeri ora kuwi? negeri. Oh, negeri alhamdulillah negeri. Oh. Saman sing ngajari nyinden sapa? Kelas 3 SMP wis iso nyinden. Riyen Suwargi Mbah Mesti. Oh, Mbah Mesti bapake Mas Rudi Gareng nggih. Nggih. Terus bar niku Mbah Mesti wonten-wonten diajari sinten? Teng ngunut Ngunut. kalih Mbak Anggun niku. Oh, lor pasar sapi. Ibu bunga ing atiku. Ya. Nyanding bisa dadi tombo. Ya. Buka celuk tamani Pak dosen. Ya. Ya nduk, Div ngatek nduk. Nah. Lagi kelas 3 SMP. Oh iya, heeh. Ya. Nah, iki sing dikempit-kempit karo Mbah Kaji Sukron Suwondo iki. Heeh. Wis ora tau mandeg yo an. Nah ya, SMP lagi munggah kelas 3 apa kelas 3 lulus, Diva? Lagi munggah kelas 3. Oh, lagi munggah kelas 3. SMP-ne ngendi? SMP Nglegok 1. Oh, Nglegok. Lor ya berarti ya. Nggih, Negeri ora kuwi? negeri. Oh, negeri alhamdulillah negeri. Oh. Saman sing ngajari nyinden sapa? Kelas 3 SMP wis iso nyinden. Riyen Suwargi Mbah Mesti. Oh, Mbah Mesti bapake Mas Rudi Gareng nggih. Nggih. Terus bar niku Mbah Mesti wonten-wonten diajari sinten? Teng ngunut Ngunut. kalih Mbak Anggun niku. Oh, lor pasar sapi. Pasar sapi pundi niku? Lah yang ngunut. Oh, nggih paling. Oh, nggih paling. Terus bar niku terus pindah nang pundi? Napa? Bar kok ngunut pindah nyandi, belajar nyinden. Nggih teng pundi-pundi. Oh, sapa-sapa dianu ya. Nggih. Saman pengen tenan dadi sinden. Napa? Pengen tenan dadi sinden. Nggih. Cita-citane pancen pengen dadi sinden. Mboten. Loh, Iya lho nggih. piye? Piye? Apa? Cita-citamu pengen dadi apa? Dadi sinden. Dadi sinden niku mboten cita-cita sih. Napa? Nggih saged dadi sinden ngoten. Lek cita-citane dados napa ngoten. Lah ya apa? Napa? Lah ya dadi apa? Polisi, tentara, dokter, Nganu napa niku? Guru paling. guru. Nggih. Oh, guru bener. Guru ki apik kok pahlawan tanpa tanda Nggih. jasa. Bisa. Iya. Berarti ya anu, luar biasa. Nggih. Terus sampean jare iso nabuh ki sing marahi nabuh sapa? Kadang nggih saged piyambak. Oh, iso dhewe. Napa deh? Berarti Delok ngoten ta terus saged ngoten. oh, berarti duwe ilmu laduni. Napa niku? Ilmu laduni kuwi tanpa belajar sampean iso. Kuwi jenenge ilmu laduni. Nggih. Tanpa sinau iso. Kuwi jenenge ilmu laduni, ya. Nggih. Ora duwe bojo kok meteng, kuwi ya termasuk apa ya jenenge kuwi? Ora laduni lek kuwi glagas nek kuwi lah ya. Ya nggih, lek omongan karo Diva aja tekan kono kuwi urung tekan kuwi. Urung tekan. Nyaron songo menyura apa anu nyacahe? Apa nduk, Div? Sembarang. Sembarang iso? Oh ya kene. Nabuh saron gen anu kae gen ngalih kae. Gen ra iso noleh kae lho. Iya kae, ngalih. Bocah nyarono. Ya. Napa? Nyaron, nabuh saron. Gen piye kene ngerti lek sampean iso nabuh. Oh, digotong rene wae, gotong rene, gotong ayo. Gotong ya, Ria. Napa tak mriko mawon? Eh? Sembarang ding. Kowe rene gen karo kabeh. Heeh. Sapa anu enek ora wong-wongmu? Ayo, Sur. Wah, bener matane. Kalau digowo rene carane. Ya. Oh,
Iki penitia anyar cah iki. Lawas pindahan iki. Wah, tulisane klambine Dwi Jolaras Kreu. Nah, ya iki. Dia jan. Iya senengane rondo iki. Ya, iki lagi iki kok sinden kok karo nyaron. Srepek sesek ngono ya kuwas man. Ngene ngono. Pokok mboten cepet-cepet teman. Oh, ngomong karo Pak Dodo sing ngendang. Pak Dodo ampun cepet-cepet nggih. Pak Dodo pun cepet-cepet nggih. Kalem mawon. Nggih, cepet-cepet gampang kesel ngono ya. Nggih. Nggih, ngono. Ya. Ya saya iki gandeng patete songo ya, srepek songo ya. Nggih, tapi kula suwuke kadang gak iso. Ora apa-apa, sing penting asmuni, heeh. Sing iso apa? Sing apal sing apa? Napa? Nggih, napa? Sing Kabeh. luar kepala tenan, enem apa nyongo apa menyuro? Nggih, luar kepala kabeh. Wuh, luar kepala kabeh kowe ya. Berarti Nggih, biasa di nggih, luar. nggih. Heeh, ya biasa. Yo, Daja. Anu apa jenenge kuwi nyongo ya? Ning nyongo nganggo ngelik lho, Fa. Diva. Enggak ngelik. Oh, ora ngelik. Oh ya. Heeh, berarti nyongo biasa. Tung tong ngono rasa ngelik ya. Nggih. Sing banter lho ya lek nabuh. Sing seru aja kalah karo sing nabuh kuwi. Ya aja kalah karo sing nabuh kae Pak Mas Ria kae aja kalah. Kudu luwih banter. Ya, biasa. Tak pengen roh aku. Nah, ya. Ya. Cakep. Ya, ampun ngangge ngelik kanca-kanca. Nah, iki lagi pengen roh aku piye, Jaja. Yo. Yo. Apa? Golekne sing enteng? Ya, heeh. Nah, kuwi rada enteng. Yo, cah iki. Kebisane kudu diketokne ya, Truk. Iya, kebisane kudu diketokne. Engko Diva kuwi nyaron, terus apa jenenge kuwi anggun gender. Wiwik mbedhuk lah ya. Engko sing nabuh dipangku sing bedhuk lah ya. Ayo Pak Yon, siap ora? Yo. Wis ngono kuwi wis iso. Mergo lek cah wedok kuwi tenagane iki beda karo cah lanang. Anu, sing nyongo supe kula. Sing apal tenan apa? 6. 6. Oh, oke.
Luar biasa. Tepuk tangan buat Nduk Diva. Wah. Iso. Sampun. Ya wis, heeh. Ki adus nek wis. Kayak nembang ayo. Sing mau pilih apa Nduk? Diva. Wis Napa nih? Tembange iki lho sing mau pilih apa? Ana camping gunung, ana podang kuning. Apa sing mau pilih? Pedang kuning mawon. Podang kene nganggo bawa ya? Napa? Nganggo bawa. Iso ra aku? Oh iso no, kudu iso no. Wah anak buah Pak Wandono kok ora iso. Ya. Nano si apa jenenge? Kaya anu lho kaya seuning. Nggih. Nadyan wujude mung peksi. Nadyan wujude mung peksi. Nane halus manis merak hati golek isi podang kuning. Salah apa? Napa? podang pita. Oh nggih, ngapunten nggih. Heeh. Terus Kleru ora apa-apa. Cah cilik ora apa-apa, kleru. Nek sing tuwek kleru ya biacok gulune kuwi ya. iba bunga ing atiku. Ya. Nyanding bisa dadi tombo. Ya. Buka celuk tamani Pak dosen. Ya. Esok. Ya. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran goleki sing tak sayang. Ngobeng miterakanku goleki ora krasa esuk awan.
sawang mencok neng ngepang kegoncangan tak rindek soko kadoan sawing hoceh dewe ngalih kecokan jelene tak suwun mbok ojek ngecek kuning agawe pikirku kuning seleret ireng tak sawang tambah manise ibu bunga yen katon nyanding sirane ora bakal atiku kei wong liyan yen si podang handutut hati kebranan ora manjo hatiku tan saya tetro tak seranani son pikat kulute bendo Ah, matur nuwun.